Lah kok bleguk men? Wah nggih kaya elsine Juminah ya. Lah iya rek bleguk men. Kulon bangsal e karo kene asah matamu. Aye.
Pripun Pak, pripun Pak? Pripun to Pak? Berair lho. Jenengan malah nyawang kok mboten ngeten lho Pak. Mboten napa-napa Pak, mampir sari niku asli napa subalan ngoten lho. Mun nganti mesli ngoten. Bapak yang ngomong paling subalan kuwi. Subalan Pak. Lah iya to. Niki mboten Pak. Subalan kalih mboten niku ketara cirine. Nek ngetok segitiga iki ora. Oh ya subalan berarti. Oh ngeplek ya ora, ngering ngeplek ora wi. Wong edan. Pojok edan cetha. Kang tutup Pak, monggo Pak. Sing nutup sinten kula napa panjenengan? Kula. Jenengan to. Nggih. Pun nggih. Tok kang nutup aku. Janjani kowe to. Pun bekso napa biasane nyamar kali joget nggih tresno iki. Mbah Camat.